Garuda Pancasila. Sapa wong sing ora gelem banjur dandan kowe ora teko. Pak Kades boten saged rawuh wonten rapat. Tapi rawuh mriki. Oke, alhamdulillah sampun prawo. Maringi nggih. pandonga panganten kakalih mugi dados kuragung kang sakinah mawaddah warahmah. Angine sik banter. Angine banter Iya. sejuk dong. Empuk Dalam. nang. Oh. Iki dientekno kesuk golek meneh. Iya. Iya, boleh. Masih ada kur loh sayang. Hah? Kur. Oh, kaya aku yo mek kur padha. Penyanyi geragasan. Oke. Monggo dilajengaken sebisa pun ngajul kagem tamu Apa dan iki? sepuh sepuh. Janjane Janjane kowe nang ngendi gelagat lagok nyupriyani Aleh Supriyati. ati kudu apa? Lho kono. Ya kalih kene. Kene. Hah? Yo mboten pareng. Hah? Mboten pareng. Yo nyawer neh. Nyawer neh. Dino minggu kowe sing tawang mengu Aneh tawang mampu. dadi lengser srengenge ana kene aku nunggu kowe Apa awan solo. kata SMS rambang Jiwa, jiwa, jiwa lala jiwa. Janjine, Garuda Pancasila. Sapa wong sing ora gelem banjur dandan kowe ora teko. Janjine ojo lali. Piye alus sama Mas? Yo iya. Ya alus no. Lah, wong- Perawatan dong. Perawatan nek esuk didede Oke. campur beklin karo ringso. Oh, Goeman. Yo aja dijak iku nek sawah nek Goeman ya sok ya. Goeman. Heeh, salah omah bae. Iya. Heeh. Dalam Janjane. ayo Mas. Janjane kowe nang Aneh kene, aneh kene. gelagat lagok nyupriyani Rarera, rara. atiku sejajar Oi, oi. Lala, lala, lala. karo ati taliya. Mbak Hinggi sudah? Mbak Hinggi sudah? Oh belum ya Mbak ya? Teh. Sampun Apalagi? diaturaken tembangipun konjo spesialipun kagem para sopini Halo? sepodal sampun rawuh.